Asmarandana apa karepmu ngono wae gandrung. Nek aku gandrung rewayahe kok. Nek sesombong nek nyingkur jamono, Pak. Noni nani nanu nani Asmarandana. Ribet ta, Pak? Sing pundi? Lah ape apa ki? Gubuk asmara. Oh, apik asmara ya? Nggih. Ya wis. Bawane napa niki? Bawane asmara karek kowe nek sing lumrah ki pocong sing lumrah. Aku wis agenaku bawa. Oh, ngaten nggih. Monggo kantun jenengan mawon, Mas. Pocong nani nanu lek iki. Nyingkar nyingkur. Nek langsung pun angkat celuk mawon, angkat celuk mawon. Angkat celuk. Monggo, Pak. Mak Ana. Angkat celuk. Yen liwat. Yen liwat. Kagem Mas Komet, cadedek monggo. Katurang munggah wonten panggung nggih. Monggo Mas Komet monggo. Diperantos ini. Lah nggih ngaten lho Pak, kene bali nggih. Cik-cik yai ayo yai ayo suarane renek sing ngadeg lho. Mbok ya sindene melok ngadeg. Sindene wae sing pundi sing nyanyi Gubuk Asmara. Niku Mbak sing kowe. Pundi, Pak? Lho, jenengan Pak Topo? Ya Allah. Pak Topo ning kene. Denane ning Toba lho. Kulaan timun to. Kulaan timun ta kok. Pancen mak kono kok. Salah. Bae guyu perubahan lho ketok num lho saiki. Num piye wis kirut-kirut kok num piye. Ora trata. Delok. Nggih, brengose disemuting. Lho. Brengose disemuting lho. Ancen tumbuh dengan rasik nggih Mbak niki. Heeh, mbok yo tingateke, ngate-ngate. Iya. Mbak Ana, Mbak Ana. Kene. Nah, ngene lho. Nyapa sat-sat bae. Nah, sat-sat. Wes, ayo, nangke nangkar ya, Mas. Piye to, Teh? Tekan ndi, Mas? Sing ngeras apa? Teko Tuban. Sik ta, Mas. Sik, Met. Kowe ora sesuatu, Bro. Ha iya. Gedhi. Apa ta? Bemper. Bemper. Bemper iya apa? Saya merek ngene terus napa to, Pak?
Enggak ngerti kaboten bandul to piye kok. Ki ngono ancang-ancang ape nyuwara ya ngene iki ta. Ya nang nyuwara. Nyuwara ki ya umume metu metu lambene ta. Lah terus hubungane mbek jentit ki lho apa? Pengaruh tuh. Lo tiap sinden itu beda-beda ya mas ya. Jadi kalau saya tuh gini. Kalau sinden dari Kudus kan ada yang lain juga nggak gini. Oh kalau kamu gitu aku sukanya gini. Ngene barangnya apa? Ayo telat cengaken. Cedetan sakjroning hati. Iya, rasane kono lho. Laras piye to? Ya mbek musike dipasno. Mas, aku njaluk, Mas. Ya ngomongno dhewe. Piye? Mas Kendang. Mas Kendang. Tulung, tulung. Kula, kula. Badhe, badhe. Nyuwun, nyuwun. Kados, kados. Dodok, dodok. Sing ganteng. Sing sing ganteng. Anu balene, Dik. Balene ya. Ya. Siap ya mas, kayak aku ancang-ancang mangkak di kayak gini. Gue gak seancang-ancang. Lah terus? Aku mulai ini. Wis kerasa. Ayo. Urung dong gue nak kerasa. Cedetan sejeneng hati. Ada temen saya kok kleru terus to omongane Kang Kendang gak mbok critani to. Critane nyapa? Aku ya sine cah isinan. Lah kok dikenekno bolak-balik? Lah kaya sesuai keinginanmu ngono jalukmu piye? Lah kok gak roh. Kenapa? Adike. Adike piye? Griwal. Griwal. Sik to. Kuwi adik po telo. Griwal, griwal. Sing aja ngono kuwi to Mas ya. Iya, ya, ya sing piye jalukmu ngomong dhewe kok kleru. Rada kalem lho, rada kalem. Dadi yo nah, ngomong dhewe. Ngompen ketok sopanku ngono lho. Ya, ora kaya saiki Mas, saiki Pak. Heeh. Bali ni kemelo. Sing ndi? Catetan. Ya, catetan ae. Catetan tak? Saiki apa engko? Saiki mosok. Catetan apa le, Mas? Lah mbok brambang mbok. Ki mau lho, lagune kok. Alah lagu to ya. Allah, kemen njaluk lagu. Lah mbok kira apa? Pengen wae. Taliri aja saja jamil porang. Pak Topo ra mek popo kok pengen piye to? Catetan sajrone. Ah.
Tenan ki aku kadung ora kabeh. Wes. Kendang men dhewe. Sik to, omonganmu apa wis bener kowe? Bener piye? Lha wong joget wong lanang kok kadung ora kabeh. Lah kok mbok kuwet lha aku berbadan dua. Lha kowe berbadan dua lho ape liwat endi? Liwat kental. Omonganmu kok. Matur sembah nuwun. Sik, sampean kok kesesep. Mesti sampean krungu sat-set, sat-set info masih. Lah iya kadung maca api-api telu. Apa lho ya? Ya, iki aku ora nggo klambi lho mang lho ya. Lho, wong wedok iki ngene iki lho golek pasangan hidup. Kenapa? Iki jenenge wanita yang sempurna. Bisa. Bidadari turun dari hayangan. Wah. Kecantikannya luar biasa. Asik. Bodinya mas. Ngomong ngene iki nggonku akeh. Akeh. Masa ngene iki akeh ya ora ngarah ta ya. Ora ngarah kaya ngene iki ra ngarah truk to. Berliku-liku ngek. Lha iki nang ngom. Ngok. Ngomah e romine. Ngok, tapi ra iso ngene. Ora entek teko ngene-ngene. Wes wes terno. Pikiranku sembyang-sembyang. Lah, ngono. Lah, kesa. Ana wong akeh. Ngono. Heh. Lah, lah, lah. Ana wong akeh. Lah, lah, lah. Kucing suto. Piye to? Mana marah bapak nguwiling. Dikudang, dikudang, dikudang. Dikudang. Ya kono-kono ngudange. Kucing, kucing nak. Kucing, kucing nak. Kucing, kucing nak. Kucing, kucing nak. Mirip-mirip nabok enak. Kono lho wis nah. Malah wedi. Enak-enak kae Mas. Kowe ngene-ngene tok aku runo-runo pikiranku. Terno-terno. Ya Mas perfect. Ah ya Allah bae iki mesti mantap. Kucis. Alah wis rene papa. Kucis. Akhir modele ngene iki ya gaweng lho Mas. Kucis. Eh. Betaidan. Percuma, percuma. Eh, sampean ra roh keadaanku kok. Kenapa? Sampean ngene-ngene. Iya. Bucahe ndulek ta dari. Ndulek apa kaya bidino ngono kok ya. Ndulek. Ndulek. Nginceng saiki. Nggih. Ya apa kok sapa. Nggih, terima kasih nggih, Mas. Ya ngono ya, Mbak. Lho, kowe kok modele judes sampe sinden nyapot to kowe? Apa dagelane mengarah ke situ lho, aku dagelan pondok ya sarono. Oh, lah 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 pondok ndi kowe iki? Pondok ndi sing tak lebone? Lho, maling nggih. Pondok ndi rung tau tak leboni. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu iki. Suarane wis ora entek iki. Sing sinten? Entek mbok tumbas. Lho, swara kok tuku iki lho kondi. Mbok kira Brambang nggih. Ora oleh ya ora apa-apa. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih, nggih. Nggih. Niki nyuwun sewu kula nggih nderek wayang tengul kan nggih jarang-jarang. Nggih. Lek teng wayangan wayang kulit kan wonten Limbuk, Cangik. Nyuwun sewu. Lek niki nek masalahe napa niki? Niki nek wayang tengkul niki namine Sabruk. Umumnya Sabruk. Sinten sinten Pak? Sabruk. Umumnya nek teng wayang tengkul Sabruk. Aku tirok koyo kowe. Ya tirok ibu nek Sabruk. Sabruk kali sinten setunggale? Lah iki karep dalange dijenengno sapa ngono ae? Sukun. Suk sapa? Sukun. Sukun. Sabruk ora apa-apa wong namine wis kitopo. Iki wis mawa teges. Enek werdine. Ya topo iki ditata ora apa-apa ngono. Dadi manut sing nanggap. Lha iki mbok kon mangin iki. Isor bombongan ya manut. Iya tenan kok. Aku manut kok tenan. Sing penting payu Pak hari ini. Payu. Tenar urusan guri sing penting lampah. Aku ki nek dalang ora tau ngregani. Lah, apa pawee ngono? Leres iki lho. Cocok niki. Pripun? Nek nek kurang tetep dalu aku. Lah, lho iki lho, akhire dremis to. Niki awake dhewe nggih ulun salam rumiyin. Alhamdulillah saged pepanggihan langsung kalih masyarakat Tokyo. Luar biasa. Tokyo sapa? Tokyo beget. Aduh men kok. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ibu-ibu. Pripun pawartosipun, Bu? Aku wis apal wong kene rasa diomongi wis terah. Piye? Ya wis ngene iki anggere nek tontonan macake ayu-ayu. Lho, ya jajal ning omah daster bedah kabeh tandari. Lah ya ngono kok. Apal aku tandari. Wong wedok-wedok ya ngono ki ya, Dek. Iya. Padahal kok ora tau nembeket lho. Lho,
Piye to kok? Ya ora tau piye aku ki mulai lahir ciar, kupak puser ya ning beget. Ari-ari ku tak pendem ning ngarep omah beget kae lho tak dari. Bayi mendem ari-ari. Lho bayi wis kemijilen kok. Dongamu apa menika wujud kabule napa? Menika wujud kabulipun nggih menika sedekah bumi, tasyakuran, wujud syukure masyarakat mriki minangkane bumi maringi napa menika kesuburan, maringi tanduran iso gemah lipah loh jinawi, tanemane panenane iso apik kabeh. Yeah. Syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing paling penting bolak-balik tak kandhani iki adat dadi ra iso diowahi. Betul, Mas. Aja ditinggal jawane. Ngono. Ya. Kula menika kula nderek donga umat masyarakat Beget. Pada umumnya semuanya mudah-mudahan sehat selalu nggih Pak Bu nggih. Nggih, sing penting sehat. Yang kedua ya sing penting rukun. Ngoten nggih Bu. Soale sakniki akhir-akhir niki antara ibu-ibu kali bapak-bapak pun mboten pati rukun. Lah niki lho masalahe. Kok iso ora rukun piye to Mas? Ya rukun to. Pripun? Lah nek ora rukun maksudnya apa? Lah niki kan Pak. Padune mbien klebu YouTube. Syuting wayahe ndagel melok metu. Pak yen ten apa ten iki mau? Apal. Nah, kita terusne ya. Terusno. Teko ndi iki mau? Teko berpitu. Gak ngono masalahe. Ibu-ibu iki ya mungkin dialami awake dhewe bareng. Nah, ibu-ibuke kasual saiki zaman TikTokan ya melu TikTokan. Iya. Facebook yang melu Facebookan, iya. Zaman gaul. Orang ngerti nak kayak bapak-bapak iki Masya Allah. Kenapa? Sing ngarit, macul. Walah, nganek mengkilat ke kiri wireng sing wetuin neng balik desa terganggu pakaian ketat. Apa kui? Enban. Entius. Apa? Eh, senam. Senam bareng-bareng. Kuku mulai senam tuku bakso. Mie ayam, foto bareng. Halo Besti. Besti iki apa tadi? Apa to besti iki? Mosok rareh. Gak paham aku wong kawah. Takokno Pak Topo lho. Pak Topo besti niku napa, Pak? Apa? Besti. Bensin. Besti, Pak. Aku yo rareh. Bensin. Bensin. Besti iki ya teman kanca kenthel ngono lho. Oh, best friend. Heeh, kuku anggere teko omah wis beda meneh. Awor kanca-kancane wedok guyang-guyu kuku nak tekan omah jajal kene. Pak, LP cinta iki lho ndang tukokno pasang sisan kok nak tak pasang aku kejeblosan. Iya, Jal. Iya ta. Apa wong lanang dikira rasa kejeblosan to? Padahal wong lanange pekerjane toh nyawa lho tak kandhani. Toh nyawa piye sih? Toh nyawa ki wong wedok, ibu-ibu. Wong lanang lho ki masang LPG kliru sithik jeblos tur. Wireng lho. Ora apa-apa, nggo pengalaman. Kebledosan ya pengalaman. Ya disyukuri. Syukur. Iso ibu-ibu kuwi oleh berat meneh tanggung jawabe. Kowe kenapa ibu-ibu kok seneng senam? Ben an entu. Kuwi tujuane siji, ben awake ramping, iso sispek, iso tambah cantik, tujuane kanggo menyenangkan suami. Layak tak semelok senam gitu kuru-kuru. Iya ta langsung cilik ta awake. Bojoku melok rong wulan mundhak patang kintal sih. Kok aku malah gumun ki jane senam apa gawe punuk aku ngono. Ki bojo apa unta? Mbah sesuk tak takokane. Kok iso nganggo punuk? Ibu-ibu luwih berat, wanita itu tanggung jawabnya besar. Kowe iso teko kene, kowe ning omah nek digawekno masakan ibu-ibu apa iso urip tangel-tangel kaya ngene iki? Ya tuku mie. Mi sedap itu kan godok apa ora godak. Sing godak sapa nek gak wong wedok? Ya wong wedok ta ya bagiane gaweane kok. Lah iya, sing ganti LPG tapi kan aku. Berarti gak kebedosan. Lho aja. Kok malah mbokon kebedosan piye ta? Lah ya tanggung jawabe tetep dadi penting wong wedok. Ditangkap nang desane dhewe ra isin malah nganggo taplak meja. Iso. Lah sing ngajak nganggo korden ya kuwe. Korden piye lah iki lho terus ta kaya tutup endi lho. Lah kalau modelmu kayak apa? Iki kok padha tetet-tetet. Lah niku lho. Apa? Pak apa malah nganggo. Ini apa? Malah kayak manggulu. Oke, sik tak urus iki. Ya urus tak urus, Pak. Jenengan iku sesepuh lho, dituane ta mriki lho. Wong pancen iki nak mboten kulina guyon, mungkin penyakit-penyakit malah gampang lho, Pak. Kayak apa aku? Terus komen jenengan kados manggolo. Duh, manggolo ini nom-noman manggolo YouTube, nom-noman pilihan ingkang
Ulu-ulu. Lah kuwi jenenge ngenyek. Heh? Kowe iki jenenge ngenyek. Alah, nggih napa mboten, Pak? Nggih. Saestu mboten. Ora. Mangga yuti. Bocah iki karepe dhewe apa kongkonan to? Lah napa? Kowe iki ora sadar bobotmu to. Ya nyapa? Iso ngantem maktus. Lah kuwi ngomong to tinggal sing loro kuwi tinggal. Karek cok. Ora apa-apa. Wong Pak Topo sesepuh pini sepuh kok bojo kok kaya. Ngapunten lho Pak nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Lah nggih, menawa ora apa-apa. Nek Pak Topo niki mboten manggala. Apa? Iki sing jenenge pengapit nganten. Pengapit. Sik, sik. Apa? Pengapit nganten. Nganten sapa? Sing cahe cuwilik terus digelungi ngene kaya kipas-kipas. Yo, yo. Mosok nek pengapit kok kewut nggih. Nah niki teng beket alhamdulillah pokoknya awake dhewe modele kaya terjadwal ta pengen ane manganan nggih nanggap komet dodok ugi Pak Topo wayang sak prakatipun mesti wis bar bodo ya to heeh mesti bar bodo saurunge bodo ki apa saurunge bodo poso no iki tak critani iki asli ora guyonan nyapa nggon aku ki anu nek bengi ngene ki poso-poso mek apa to teh nek bengi takbirat goblok ki traweh kaya lagi urip kowe modelmu sing anu sono jenenge lho traweh traweh lho enek sak nggonku tak musala selikur rakaat 8 yo kena sing takok kuwi sapa lah pertanyaanmu apa to kowe tak omongi kok piye sak langgar imam makmum lu kabeh iso batal iso bareng lho kok iso ngono kuwi lah ya nang nggonku ngene kan nang nggonku renek lho piye kuwi tenan kuwi abis salat traweh barisa ta ya wis salam imame karek ngenteni dolengkah traweh listrik mati total kuwi jret lah piye iki lah wong listrik kok wong bareng-bareng masuk ora lanjut ae ngono dire wis langsung Allahumma inna bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malaika mitin ya kana butuh ya kana tain ngono terus ya lah bareng rung sampai tekan gone rukuk iki lho ya lah kok mekan lho mekan kok iso bareng lah sak imam sak makmume bareng lah aku pas tuku mi ora traweh lah ka piye kae informasi batal bareng ya ya ngono kowe kae kudu ngelingno ngelingno piye aku diisin to wong aku tuku mi kaya wong traweh lho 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 desa kowe ra traweh kowe kok ngurusi urip adik roh desa lho ya gak pas nek ngono kuwi carane lha kowe apa wis njaluk ngapura karo aku adik desa oh iya wong kowe bodo-bodo dolan nang nggon kowe ya ora lek jajan tak sediakno kalong sitok ya ora tanggaku bareng ya ora nek rono lha desa kaya ngono lho mbuh lha wong lawang mbok gembok ora ya saking sucine aku suci kondisi suci lho kok aku bingung lho kok ya kenapa niki ulane ya tesih ulan suci ulan Ramadan sawal ngaturke sawal kok Ramadan ya maksudnya bodoh kalau bodoh iya bodoh-bodoh ini bodoh kupat, bodoh besar karena kowe lho kok karena aku piye tapi ini iya tera bapak ibu ngatur ke minal aidin wal faidin menawi kula wonten kata kelepatan nggih nyuwun pangapunten dengan kang sak kata-kata ibu oke oke nggih Mas Komet sepurane sing akeh menawa aku akeh dosane karo sampean iya iya kudu ngono duwe dosa diakoni lho wong njuk nyepura tek modele kaya ngajak gelut modele lho nek aku karo ibu-ibu pengen ngapunten kang kathah menawi kula kathah karo kepatan nggih Bu nggih. Mas Komet sepurane sing akeh menawa aku akeh salahe. Syukur nek kowe sadar. Sepurane ya, Met. Ora apa-apa rasane mbek kanca jukuk-jukuk dhewe. Ki jenenge ora njuk nyepuro ki, ora halal bihalal. Apa? Ngajak jotos-jotosan kowe. Apa aku wani? Lho, yo sekawete ini apamu kok apa aku wani iki. Yo maksudnya aku njaluk sepurane yo, Mat. Iya. Yo tak sepurane, aku yo njuk sepura yo, Dok. Aku gak njaluk, aku wakas sepura aku nomah. Iki sing rongsak e rong tek lho. Sepura kuwi. Iya. Maksudnya dosamu mbek aku ku lho. Dadi kok nyantiti ya? Emang lo malaikat. Sawangan iki. Apa kek? Ceret. Biar. Bledek kok duwedak. Ya, bledek ngincim kok. Iya, iya. Wong jo halal biala sepura-sepuronan dosane kosong-kosong. Engkang kedua kalinya terima kasih kepada Bapak Kepala Desa. Nah, nggih menika Bapak Erdino. Wah, aku ndelok fotone Pak Dino, masyaallah. Pripun ta, Mas? Kayak bintang film laga. Coki Sitohang. Numpak jaran entek-entek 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 entek-entek. Bu, ganteng kaya aku biyen. Gue kurang sadar asline ning ganteng aku. Loh. Wong nek kemijilen ya kaya kowe. Molane to ngoco jeneng sendok. Ganteng aku. Ngoco sendok gak melengkung. Lah
Pak kepala desa gantengnya putih kuning mancung. Lah aku masak kok, aku ora tuwek tak tuwek-tuwekno. Ya jan aku lugasan. Ketok ganteng ya pancet. Lagi nyapa-nyapa kan anu Bapak Kepala Desa Pak Dino. Nggih, sembah nuwun. Menika sampun kanca-kanca seniman dipun timbali mriki. Nggih. Anggenipun gadah-gadah jenengan nggih menika merti desa, kula lan sak kanca lan Pak Topo nggih, Pak nggih. Nggih, para sinden-sinden. Alhamdulillah. Menika winginane kan hampir 3 tahun awake dhewe rapayu lho, to. Iya. Saiki alhamdulillah wis iso sak ora-orane ya rawon wis iso kelo. Iya, to. Dinane iki lolah lakek kangkung, godhong telo kangkung bareng metu isu ijo ngono kae. Saiki alhamdulillah wis tak bojoku tak kongen pokoke daging. Oh iya perkara tanggapan asem-asem daging. Iya, to. Rawon daging. Daging. Pokoke enek anu esuk-esuk tewel tak kon ngekeki daging. Esuk mangane? Esuk aku darah tinggi. Lho. Lagi so darah tinggi lho. Kaken daging. Kowe iki dijak apa mulya uripmu kok gak enak. Gak hobi. Alhamdulillah pokoknya ngatur ke sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Desa ugi sedaya masyarakat Beget ya Mas ya. Nggih, nggih. Mlebu trek wah luar biasa. Luar biasa. Kowe pedhok apa ning gone Pak Lurah? Pedhok jajan. Oh, jajan terik-terik. Enak, enak jeruk, enak salak. Enak to ning jero ning baleme Pak Lurah? Gung mangan aku. Lho kok iso gung mangan piye to? Gung sempat to. Lah nyapa tok urung sempat. Lah aku lagi teko-teko kaso keblet mengguri. Kamar mandi tak terno ya gak mboten usah Pak aku ya ngono. Iya ta. Aku mengguri dhewe. Heeh. Ya penak to jedenge ombo. Ombo. Lah ya penak ning kono. Ora nek ciduke. Piye ta kowe iki? Aku ya langsung tak puwepetno ijo-ijo serak-serak-serak. Lah kok siset itu. Omonganmu kok ora cetha kabeh kok iki awake dhewe ya omong ya nganggo lagu. Ya kudune kaya ngono. Nyanyi no. Wau sinden pun nyanyi, saiki ganti awakmu sing nyanyi. Isa ta ya? Engko bar iki terus Pak Topo. Lho, Pak Topo mbok kono apa? Ya gak nyanyi. Pak Topo datang mbok nyanyi. Oh iya. Ayo, kono, tak siaro kok kono. Gedi. Kok dhuwur tebu-tebunan ngono lho. Ku kaya garangan aku. Ya umume artis ki ning pojokan, MC ning tengah. MC muni tek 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 tek, artis diceluk kowe moro. Oke. Ngono. Jek Sadrua. Wah. Sone penak wenting goroan jeling. Jek Sadrua, lau lau pau kates menir Jagadasem. Lau pau kates menir Jagadasem. Bye. Kenapa ta, Bu? Bu iki nek guyu ngik. Biyen bakul janganan nang sini dadi. Baik hadirin semuanya berbahagia. Pada kesempatan malam hari ini langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Loh. Binatang yang mungkin tak kira langsung nyeluk uang lek. Lah napa? Ejek nyeluk binatang. Binatang tapi ya ta? Bintang ya binatang. Bintang iki nek bersinar ndelok wajah surem kaya rawa lho. Kowe disalur drop ta? Setrum garing kowe kok. Kita sambut bintang tamu yang satu ini. Ini dia, artis yang sangat istimewa yang sudah beredar di YouTube-YouTube dan di HP-HP Android. Artis yang satu ini kemarin sudah pernah ke Setrum Genset. Mari sama-sama kita kasih gejukan tanah 3 kali. Kita sebut astagfirullah. Modal rayape. Kok sama model. Kuwi nyeluk apa ta? Dul. Nyeluk artis. Kowe bintang tamune kowe tak celuk. Lah ya sing apik to terhormat to. Wah, kondimat. Aku nyanyi pura. Nyanyi. Mari kita sambut ada siapa dia kalau bukan si tampan dari Jakarta, artis YouTube satu ini. Yo, yang mempunyai suara emasnya. Yo, siapa dia? Yo, ini dia. Yo. Ngecem sih gue. Sumpah rekane kok. Kowe tak celok apik, kenapa malah bengah? Oga aku. Rawuk tenan kowe. Pak Topo ngono. Lho. Pak Topo karo jawane bondo bengah lho, kecelone to. Mari kita sambut. Ini dia, ada Cak Komen. Ngenyak wong kowe. Ngenyak wong kowe. MC mbok bengahi. Mbok anggap apa aku? Aku gak muni lek padahal. Dadi bengah kaya ngono. Lah ya aku diyane kok. Mulut diam. Amit-amit jepang bayi. Sapi ini sopok imu. Mbak selo godok. Dan selo nal. Komet. Wibisono. Weta.
kue toki. Anu, gak mau sapu lanang. Siap, melaku. Angger krungu swara komet. Kue melaku utuk. Oke? Okay? Utuk. Kue utuk. Oke. Okay. Kita sambut Komet Wibisono. Utuk. Komet. Utuk. Komet. Utuk. Kue orang tau dijambak untumu kue. Duh. Maksudnya rakuwi. Lho bocah piye iki? Bocah piye kowe kuwi? Kowe ra ngono. Lho. Kleru kuwi. Hei. Drengkilane katut iki, Dok. Waplok sesen womor ngono. Iki gara-gara rawon paling malu. Sido, Bro. Maksudnya ora utuk-utuk nganggo cangkem ora. Kowe mlaku deng dikek musik spot jenenge. Heeh. Dunung ora? Gak. Kendang itu. Oke. Alex keyboardist, DJ sampling keyboard Yamaha. Komet, yo, hey, yo, hey. Bapak ibu, ibu semuanya yang paling berani ada di sini. Ini dia, senam SKJ 2016. Senam ini dikumpulkan oleh artis ini. Artis yang satu ini mempunyai kelayakan dalam bersenam. Artis yang mempunyai kaki yang sangat erotik. Di mana artis yang satu ini akan dikirim di Papua. Min. Napa Mat? Kowe Mat. Bujuk kowe. Yo Pri. Ya Mat. Pri. Mat. Duh, kowe tak ngendut jenengku tenan. Ya kowe ya nyeluk Pri no. Ya aku iki jeneng panggung dodok kok. Ya tapi kan kowe Samat. Kowe kan Supri. Yo yo. Pri. Mat. Pri. Raine kowe Magicom. Duh. Berarti bang kowe kaya kresek bedah ngono kok. Taleni no. Taleni yo kobong. Wes langsung sing apik, wes ora usah nggo duduk-duduk, cangkem kowe. Angel. Kita sambut ana Cak Komet Kelamin. Dung. Ketek gendutan. Ketek gendutan. Ding. Kirim yo. Enak ya kendang kirim yo. Enak ya kendang adek ketek gendutan. Ketek sakdo aku gak ngentek no bang. Lah nyapa? Coklat kabeh to. Nyanyi apa ki? Nyanyi sing apik. Ya wong loro sing ditanggap wong loro. Iya ngono. Nyanyi sing biyen-biyen no Mas, nek lagu-lagu saiki wis umum. Wong-wong wis padha apal. Nyanyi wong biyen sing wong rumah tak apal. Matane lagu biyen saiki yo hit kabeh. Iya to. Seneng pokoke. Apa to? Hah? Lagu ini? Mbah. Lagu anak-anak ya kena, lagu Jawa ya iso. Iya, Jawa. Iki njajal lagu sing Jawa sing biyane ben padha penake. Ngono ya, Pak. Dolecai nak jae catulolecai ci. Iki sing nang ngene iki. Ya, oke. Siap ta? Yo karo gerak no. Karo gerak ya, siap. Dolecai nak jae catulolecai ci. Kuntel jare banyak dok ibat jelekari siti. Hei, kodong sawo, uwae ya sawo. Newit sawo, ayote ya sawo. Yan bojo mumet, kaya iklan sampo ngasek. Yan bojo kumet, kaya gendruwo. Tul jae nak jae jatul ganti rono jae ji untul jare banyak doke bajul kari siji adon-adon dong wahe adon dong nek wedon dong ayate ya dondong yen bojomu mat ayu mablang asik yen bojoku mat kaya kuntil balong nasi tul cai nak cai jatul cai ci kuntil sari banyak oke bajul tercici kodong ciper woi yo ciper nek wit ciper kaya tiga ciper kok gak buat nadrak no tadi woting aku nyanyi kok geting lho nyanyi telek minti lho iya tau betul aku so tindak suntil bolong ndruwo lagu no to lagu no rasudi
aku mau ino-ino. Kadang. Eh, nyanyi di lagu no sing api. Aku mau ino-ino, apa enak? Aku ke yang menungso, bocah drua. Ayo tuh. Senet aku mbak gue. Weh, gue liat purwokantinnya gue. Purwokantin apa? Potongannya kayak godok lupak. Jawa gue. Raine kelumpuk. Mripate karek sak silet. Mbok yo sing ape, sing liyane kuwi godhong, sing liyane kan yo. Iki mau rong ben mak. Ya terusno sing ape. Godhong cipir. Uwae ya cipir sing ape. Nek wit cipir, hayate ya cipir. Ya. Yen bojomu met ayu pinter mikir. Ngono. Yen bojoku met Baya mak lampir kan wis oleh perwakanti ir-ir angel lho kene gak aku ya berat tere bojoku kaya mak lampir dingi bertukaran mbek kala gondang kakek jabat kakek jabat wong kok ngino terus walah mas aja nganggo iki mas aja nom-nom bar anu ngupload foto aku magiris kabeh mas aja mas aja mas lah ya mari aku sungkan tok ya. Kowe karo ndi? Jo ngono ta to? Kowe ora ora? Gak. Lho, bocah piye iki? Kowe ora ora? Gak. Lho wong sakmene kae kok gak ora piye to kowe? Ya ora. Ra. Iya. Bocah piye iki kok? Iki lho. Heh, meniki wonten Nawala. Nggih, saking bapak ingkang mriki wau. Saking bapak sapa iki, Mang? Nggih menika. Selamat malam, Cak Dodok yang manis dan Cak Komet yang endek. Enek mriki endek bareng. Masa. Dan juga Cak Dodok yang sangat tampan dan juga Cak Komet yang bergodok. Kanen bergodok e bareng. Dinane kudu dikenal. Kok nganggo gudeg bareng? Wis mari saiki. Pada malam hari ini saya mengucapkan terima kasih bahwasanya saya di sini mengungkapkan banyak rasa syukur. Akan tetapi pada kesempatan malam hari ini banyak sekali para penonton. Iya, ya umum. Dan juga ada wayangan. Iya. Nah, apa ini? Mungkin begitu juga telek mindi. Sowi ya ya. Amange nggih enten lagune. Heeh, betul. Presiden-presiden saking tebih monggo dipun tanjake setunggal boko setunggal. Nyuwun izin Bapak Tapa nggih. Mohon izin Mas Bas. Niki sindene saged di nggih, monggo. Jumeneng ngoten nggih. Ayo Mas, diceluk aku mang bareng MC ganti awakmu sing MC. Oh, nang jero surate Mas, De. Oh, nek surate jero. Enten. Piye-piye wacane piye? Tak waca aku e engko kowe guyon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak Komet. Nggih. Kintunan serat menika saking Bapak RT anu RW nggih beserta perangkatnya. Oh nggih, semoga tahun depan bisa wayangan lagi bersama Cak Dodok Plus. Amin. Komet nggih. Salam buat Pak Kades, matur sembah nuwun dari Bang Ipul. Sapa-sapa? Kawan-kawan. Dari mana? Dari mana? Dari Bang Ipul. Dari sapa-sapa? Dari Bang Ipul. Piye-piye? Wis isin aku. Nyuwun gendeng lali janjine terminal Madiun. Oh iya, usah ngawi. Enak isine ora kuwi? Gak enak. Ya gak enak popo. Ora popo, awake dhewe ning kene iki wis di anu karo Pak Lurah dadi ya alhamdulillah. Awake dhewe iki namung pas seduluran. Pas seduluran. Kaya emang enak. Apa-apa? Kaya kok kowe iki bar njaluk bal mbek aku lho, kowe kok nuduh aku. Sopo sing njaluk wong sing njaluk kono kok? Sing anggap aku njupuk saweran ngono to piye? Gak, ora-ora. Kok pek-pek dhewe. Ndekane enek wong saweran ora tindu ngono iki moleh pek. Tuwiban wit. Duh. Anu kilo-kilo enak 100. Eh, wait. Didi. Nang kene mang. Enak tapi. Enak-enak. Oh iya, kuat tiban. Wit ngono radak tek ngono ki lah. Iya, tanggapan pisan apa ketiban wit iki enak, enak. Tibake wit bayem lah, wonge langsung tangi ora popo ngono. Eh, kowe tek modele koyo yak-yak ngono kowe. Apa ta? Modele koyo wong wis sekti-sektia dhewe. Sekti piye? Jawab tak takoki. Aku mah. Wis lho takok kok mah piye to? Ya jawab to kowe. Iki lho, kowe ngerti wedhus ora? Ngerti. Wedhus suarane piye? Mbek. Sapi suarane? Mo. Wih, pinter mah ya gorene to kok ngono kok masalah. Kowe mah jere, mah ya wis tak pek aku ora apa-apa. Ya ta? Ikhlas ta? Lillahi taala. Jenenge ora. Lah ora piye? Kowe ora suarane asu. Asu roh to? Piye? Wedhus. Wedhus. Mbek. Sapi.
Sapi piye lali aku? Sok lali dodol sapi kowe. Aku wis pirang-pirang tahun gak kumpul sapi mari. Bar iki lho. Aku lali suarane. Sing mo yo wis tak gawone ngono ae dadi perkara to, Mas. Ora wedhus. Sapi. Aku lali. Sok lagi bar aku muni lho. Aku gak roh, aku gak tau kumpul sapi yo. Pek. Ya mbokan ngepak ya matur nuwun. Peken. Ayo ditelokno artise Mas Komet. Celuk dhewe. Duh, nyapa lo pure. Mbok saiki kuwi nang diceluk lho. Uang gara-gara duit aja sampai pecah seduluran. Apa nih? Bisa nemong nyapa. Oke, sami-sami. Dan yang ini kelak kuali oh eh. Iya. Yang disawar aja duit eh. Apa tuh? Dompetnya gorengnya duit balik no. Ya apa tuh? Kosok. Mana ya pek. Duun, kaulah duun. Bapak Ibu, sedaya kemana yang kata sakin hormatan, langsung kemauan menika wonten wido dari salat simbubun. Langsung wonten wido dari engkang Ayu Sulistyo Warn. Wonten sinten sama menika, wonten diajeng Ayu. Siapa, Mbak? Loro sih. Loro, ya. Hai, kalian, Mbak. Wilujeng dalu Mas. Nggih. Anu saking pundi? Saking Tambak Rejo. Namanya? Mbak Mustika. Siapa siapa? Mbak Mustika. Siapa tah, Pak Sa? Mbak Mustika, Mas. Wah, yo to. Mbak. Hei, aku nang kene kok. Enak apa? Mbak Mustika iki siapa to? Selamat malam. Aja diweteni ta, bocah. Selamat malam, Mbak cantik. Malam. Apa kabarnya hari ini? Baik. Kamu makin cantik. Kamu makin gede. Habis aku melembung sih. Nika wonten pamundutan kalih lali janjine terminal Medion Ngawi. Ini Kang Putih riyen. Lali janjine riyen nggih. Niki wonten keterangane, monggo. Niki kanggo sampean. Niki ayo di. Nah, ya ya. Makasih buat yang sudah nyawer, sebab nuwun mungkin-mungkin lancar rezeki ini. Amin. Ayo, dados wonten lali janjine paringi sing cimel. Thank you.
panjen. Gladuk-gladuk. Matone tok. Nah. Sampun. Oke. Luar biasa. Terima kasih, Mbak Mustika, kalian Mbak sapa? Mbak Lina. Minengane mau wau pamundutane wonten lali panjine. Nggih, sampun. Tunggal mbok tunggal iki mong sing lagi iki mau apa lali kok. Terminal. Oh sing kuwe wau nyawane mong nyawang. Menika katuran wonten diajeng sinten? Mbak Mbak Ciples nggih. Mbak anak Mbak Ciples. Iya. Aku kaya tau ngerti. Kaya tau ngerti. Mbak Ciples. Endi to? Aku iki lali anggere tanggapan duwe entek lali aku. Walah wong ra patek tuwek pikun ya kowe kuwi kok eling ta sampean. Eling, sinten salah jengipun, Nduk? Oh Mbak Ana, yuk salah sengkuan wanten diajeng, ayo Ana Senja. Nah, ngono. Kabeh wong telu iki piye to karepe? Lah piye apa to, Mas? Lho ya paringi suka pari suka, ya omong ndungakno to piye, ayo ngono to. Wis bar koso. Kono ket bar makrih keluruk. Lah iya koso. Keluruk piye kok Mbak Ana? Nggih, pripun, Mas? Derek bingah teng mriki nggih. Nggih. Ngertos sedaya warga sampai mangempal nandhakaken nika guyub rukune warga Beget. Luar biasa. Nggih. Iki desane kono. Takoki masyarakat e kene, tepang kali niki, Bu, ngono. Masa to? Lah ya takoki. Iki desane kene. Iki desane iki. Niki ibu-ibu nyuwun sewu, tepang kalih tiyang niki napa mboten? Jebul ora kenal. Masyarakat nomor piro? Aku wis ngerti. Kuwi gak masalah, apa ta? Kabeh ki ning jero batin wis padha kenal, cuma ning kene siji enek sengkunine. Sapa? Kuwi sing nggo kendang. Ki biang keroke nek gak kangno ya ora enek. Wong masyarakat kok di anu ya kuwi nek suara hati ki ya ngono kuwi. Ya ora jajal kangno kok meneng gak sing liyane padha kenal. Meneng lekno. Ha jajal, Pak No. Nyuwun sewu niki, Bu. Meneng Pak No. Tepang napa mboten? Piye? Iye bu iki kabeh iki piye iki? Wong kan ora kenal kok dibeksa. Aku mah lor kono lho Bu. Lor nek ora tau srawung ya padha karo ora kok ya. Oh, biyen srawung sekolahku ning kene. Yo, cum. Kene kenal Sri. Oh, kenal kabeh. Aja nyebut kuwi. Biyen aku dimong kuwi diceblokno terus tenan. Malah aku lemu perkara kesering diceblokno. Lah ya Pak Noe piye to Pak Noe? Piye kok. Mangga katuran wonten. Niki ingkang pundi rumiyin? Anu mediyun riyin mangke nembe bisane mau nyawang nggih. Tersanjung. Kok kaya senetrone. Bisane mau nyawang. Mediyun duwete kalih sinten niki, Mas? Kalih Cak Komet langsung. Nggih. Aku ruwet. Kok serepot piye to? Iya, iya serepot. Awakmu ki ning kene wis dikenal masyarakat mriki lho. Iya. Kuwi nek dagelane Cak Komet sing duwe suara emas sering ning gone YouTube. Sopo to sing ora kenal Cak Komet? Aku ngeboti Pak Lurah. Lah nyapa? Lah iki dino Malang saiki peresmian kantor BRI baru. Wah, aku tetep rene ngeboti Pak Lurah. Wih, berarti kono mbok colo terus kowe melok tengene Pak Lurah. Kono ora nanggap kok. Sing nanggap kene. Oh, iblis iki. Tarung ana tenanan nek ana ora nanggap. Sak pira, Pak e? Anu Pak Pak No. Oh, sampe bawa nggih, Mas. Niki. Apa? Mediun ngawi aku bawa. Kok njlumprongno terus. Nek kok sepira ta, Gus? Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Mesra iki, mesra iki jelas jane mesra. Jane apik hur kabeh. Tak sawang-sawang. Kowe iki lho kena apa? Kok pola aku koyo lele digedhek.
aja ngene. Bapak Ibu, kesalahan bukan pada TV Anda. Kenapa? Karena di sini ada UFC pergelutan ya. Alah Pak TV pengen ku izin karo Lek Sri. Aku terpesona. Anak kita wis. Yen aku kangen. Iya. Kangen karo sliramu. Muneng dompetku apa ya aku ngengeng yo iya kowe ra krasa tak batin se pundino ra bakal ilang jenengmu. Mas, iki grup aku yo grup yo aku dadi nopo lho Mas. Ya kowe bener mulai yang melayu tok ngono gitu. Oh jiwamu kan urung truk to. Ayo, tret jiwaku jiwa kabul kajate. Ya ta mesti merindih ngene lho wayah mana. Oke. Hei, hei, ayo. Goyang bareng. Alhamdulillah tanggapannya banget. Ya Mas. Saya. Hei Hangi.
orang bakalan aku ngelalek. Niki diparingi pindah. Panjenengan boten sabari riyin, mungkin badhe niki wonten pamundutan malih nggih menika gending anu tayub. Nggih. Saking Bapak keamanan nggih menika Bapak Hansi, Bapak Linmas. Niki wau. Mungkin tayubke Mas. Heeh. Niki diaturi pisane. Nggih niki wau sing napa niku? Mbak niki wau. Ugi mangke niki Cak Komet Mbak Ana mangke wonten bintang tamu. Bintang tamu. Menika badhe menampilkan nek mboten salah reokan. Oh, ngoten nggih. Reokan. Reokan. Nggih menika Mas Bowo mangke reokan teng mriki. Joget reok. Mungkin ada yang ingin menyumbangkan suara masnya di sini bisa nemu nyawang ono sing iso nyanyi silakan ya duet bareng saya di sini semonggo. Mutia? Gak, wis. Yang ada di belakang? Ayo yang yang minta tadi ya mbaknya ya. Halo, bisa ke sini? Enggak apa-apa. Ayo, enggak. Nyanyi? Enggak. Oh, gini. Ayo Mas, barengi. Ya. Permintaan temannya perwakilan. Perwakilan kancane sing iso nyanyi bisa. Nggih. Niki mau YouTube lho. YouTube pencak komen lho ya. Insyaallah suka pari suka jenengan niki sing ditanggapke lho nggih. Mboten apa-apa tindik. Enggak apa-apa. Tugas awake dhewe nak wis ngeten iki pun rada perizinan rada alhamdulillah iso. Longgar kaya awake dhewe iki alhamdulillah ya to. Tugase yaitu menjaga ketertiban. Kari rukun karo sak padha-padha. Leres menika. Rukun tok wis sing tertib. Nah, maka ayo langsung. Mona. Iya, silakan, Mbak. Yeah, silakan, ayo. Bersama temannya enggak apa-apa. Serabut cukup bersama. Mungkin ada temannya yang ingin menemani ya. Silakan. Kuasai. Nah, ngeten no. Bisa nemong nyawa okay. Sing bisa ganteni bisa nemong nyawa rikohan semeni rikohan semeni Riko Hamsun sayang wis tuwin nang liya bareng-bareng bersama kan jogonya Indonesia temannya ada di enggak ada oh silakan ke sini Mas Mbak ikan tani asik Sing bisa demi ini
nuwun. Nyelot dalu nyelot madu. Rezekine tambah kakak iki. Biasane dungane penyanyi iki ngono mandi, apa neh sinin. Biasane ning omah ngono tirakat dadi nek sak omong mestine mandi ya, Mas. Apa ta Mas mencam-mencam? Iya kok ya. Ketoke kok ora patek meyakinkan ta. Nggih, sampun sampun kali glontor kali jenengan nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Kula lenggah nggih, Mas. Nggih, mboten apa-apa. Nggih, nggih. Pak anu Pak napa niku Pak Topo. Iya Pak Topo. Mbok menapa enten WA, Pak? WA? WA, Pak. HP-HP-ne jenengan. Enten WA mboten? Mboten. Oh, mboten. Oh, mati mboten. Anu nembe ngeces, ngeces dadi oh dices. Mesti ora muni lho HP-ne. Niki wau kan sing nem-nem. Heeh. Wingine teng anu tahun yang kemarin kan urung sempat sing senior-senior. Lah, sing senior-senior tanjake. Lah, nggih kethek ngoten nggih. Wonten kalih widodari menika. Mbak, diajeng sinten, Mbak? Nggih. Pripun? Nggih, kalih nggih. Cuplek-cuplek suweng napa? Presiden senior nyanyi cuplek-cuplek suweng lho. Sampun ditane. Wonten tayupan. Tayupan. Nggih, menika manut kok nggih nggih walu-walu nggih. Monggo, Pak. Mbak, sinten menika? Nunu. Mbak Nunu. Ha, nggih, monggo katuran 10 walu. Mbak Nunu, untuk Anda. Rata gak cara
ngerdikan apa wis tuwek ini aku isi. Lho justru kata jenengan iki saged tinggi panutan kangge sing nem-nem ngoten lho. Aku nggih ta. Tinggi panutan. Nggih ta. Urung roh cah iki. Lah dek urung roh enten apa sejatine? Oh, ya wis. Malah ngene iki sing akeh santene kok. Klopo ye? Nggih, monggo katuran napa niki wau? 10 mana pepon 8. Lah, cocok. Monggo kang badhe beso setunggal mawon riyen, nggih, kantosa. Sampur salajengipun katur dhumateng bapak. Sopo teko? Sampai
supaya sinawang kae sampe marang prate anelangan tayo uyo prukun di penting